Golek iwak ning kalen cilik. Iki dina iki mah bola. Aku ya mung wong loro nggur karo Lek Yudi bola. Karo iki mangkat golek iwak ning kalen cilik ngono bola ning cedhak sawah kono. Iki mangkat bute nggawa onda. Alah repo kuwi bola biasane tak gek usung jagung. Lah iki semangkat teko perjalanan teko ning desaku ki bola. Lah desaku yang ngene iki bola iki pas tengah-tengah desa iki wis padet pemukiman bola. Pemukimane ya wis padet. Lah delalah singkat cerita perjalananku ki mah wis teko kidul. Desaku kene iki semeh cedhak teko sawahe bola. Lah iki sawahe pite iku tak tukokno dhuwur kono iki aku mlaku medhun. Lah iki karo Lek Yudi Wima mlaku turut galengan ngene iki lewat sawahe wong-wong kuwi bola. Singkat cerita ya wis mlaku ning nggon ndelok parine tangga ya apik-apik ngono bola wis meh do panen wis do kuning-kuning ngono. Lah iki wis lewat kene nggon parine wong-wong kuwi bola. Singkat cerita wis teko nggon kalene bola. Lah kalene tak tilik isik bola iki enek iwake ora ngono. Lah iki ngisor gak enek bola lah terus munggah kene iki mau tak tiliki karo Lek Yudi jebule iwake akeh bola ya iwak wader ngene bola nek kene iki bola. Lah iki terusan tak bendung sik galengane iki mah bar tak bendung lan iki ditewu Lek Yudi bola iki. Iki banyune diguwake ngono iwake ben kena bola lah mau delalah gak nggawa pancing iki bola. Iki bute nggawa ember karo arit ngono iki ditawoni. Nek digoleki iwake engko bola nek wis rada asat ngono biasane iwake ketok bola. Lah sakwise kuwi iki delalah Lek Yudi malah wis entuk iwak sik bola, entuk iwak karo urang ngono iki mah. Lah singkat cerita neh iki mah bola, iki jajal pindah nggon bola sing nggon kemah iwake wis entek ngono, jajal pindah nggon kene malah jebule ora ana iwake bola iki. Iki asile iwake sing kalen sing ditawu ki mau. Lah sakwise kuwi malah enek kangkung apik ngono bola iki tak ramban karo Lek Yudi engko di oseng-oseng ngono. Iki terusan delalah pas perjalanan arek balik ngono malah roh nggon iwakne akeh ngono ning delalah ya ngel wis kasep nganu awan ngono bola iki terusan budhe bablas mulai delalah enek Lek Kail lagi mek pari ngono bola iki parine dipeki dhewe ngono bola. Iki wonge Lek Kail adine ibuku bola iki. Singkat cerita iki teko mbleke nggon sawah Lek Kail ki mah aku mek godhong sik bola iwake arek tak kumbah ning kene sisan teko omah men gak sah dikumbah bola. Iki karo ngumbah kangkunge mau iki wae tak betheti bola. Tak bethet